Ceritane Dam Kedung Sumur iki peninggalane zaman Londo, sing bangun penduduk waktu itu zaman Londo istilahnya kerja paksa. Nek masalah luwe, ojo kuwatir. Dung Sumur iku nggene panganan. Ayo digelok merono. Iki rupane ana sing wis mateng. Ayo, tak ajak ngeluroni, ngoleki. Ore-ore ono apa ae nok Desa Kedung Sumur. Ayo, ojo nandi-nandi. Sidoarjo yaiku daerah sing duwe julukan Kota Delta. Duwe sejarah dawa sing menarik ditelusuri. Miturut catatan sejarah, wilayah Kabupaten Sidoarjo iku kebentuk onoe proses sedimentasi Kali Brantas. Pas jaman biyen, Kali Mas ambek Kali Porong sing saiki dadi bagian penting landscape geografis. Dulur, belakraan episode iki jange ngejak sampean kabeh melipir mengidul nang wilayah Kabupaten Sidoarjo. Yaiku nang Desa Kedung Sumur, Kecamatan Krembung, Sidoarjo. Ditontok teko geografis, Desa Kedung Sumur sisi lor perbatasan ambek Desa Wangkal. Sisi kidul batasan ambek Desa Tambakarjo. Sisi wetan batasan ambek Desa Keper. Nek sisi kulon perbatasane ambek Desa Kedung Rawan. Ditontok teko alame, Desa Kedung Sumur manggon nang dataran rendah dan ancen subur. Cocok gawe lahan pertanian. Ndadekno wilayah sing gemari palol Cinawi, tata tentrem Kertoraharjo iku salah siji sebabe kasil nata pimpinan ambek masyarakate. Ajur-ajer guyub rukun nang sapa wae. Termasuk kabeh pamong perangkat desane sing utamakno rembug musyawarah. Dulur, belakraan dina iki nang Desa Kedung Sumur. Ayo, tak ajak ngeluroni, ngoleki. Ore-ore ono apa ae nok Desa Kedung Sumur. Ayo, ojo nandi-nandi. Halo rek, kenalno aku Cak Mentolip. Asli arek Kedung Sumur Darjo. Lah kan dina iki beda rek. Soale meh kabeh pamong ambek emak-emak PKK Desa Kedung Sumur melok napak tilas leluhur. Cek gak kepaten obor ambek sambang tinggalan-tinggalan sejarah zaman kuno. Keliling mubeng desa nostalgia zaman cilik biyen. Miturut pemerhati sejarah Jawa Timur Toto Widiarto, wilayah nang kiwa tengene Kali Porong ancen akeh artefak tinggalan sejarah kuno sing kependem lemah atusan tahun. Dadi gak heran maneh panggonan Kedung Sumur nang sampinge makam iku diprediksi salah siji sumber pusere banyu zaman kuno biyen. Sekitar abad 10 sampai abad 12, meh separo wilayah Sidoarjo Surabaya ancen sik perairan. Nok kene iki ana jenenge Kedung. Tempate sebelah makam umum karo omahe warga. Konon ceritane pada tahun 1478 Masehi runtune kerajaan Majapahit ana sak keluarga sing selamat ngungsi dipimpin Joko Pangalasan. Terus dalam satu rombongan itu kelawan, pegel dan lain-lain. Terus ketemu semacam danau. Aire banyune bening.
warga padha pegel. Akhirnya istirahat. Akhirnya dijenengno Desa Kedung Sumur. Jarang dan meh gak ono para ahli akademisi sing neliti bukti fisik kesejarahan Desa Kedung Sumur. Masya sik durung ono penelitian teko lembaga terkait, warga masyarakat Kedung Sumur sik tetep ngugemi nyakralno cerita tutur sing wis turun temurun. Saliyane iku ana cerita sing kuat bab onoke kedung iki rek. Wong loro pegel linu lompo bahkan dijowo banyune diusap-usapno. Alhamdulillah dengan izin Allah waras iso mlaku. Meskipun musim ketiga ning sekitare gak ana udan, gak ana banyu, tapi jeneng kedung iki tetep ana banyune. Nek biyen iki jero. Saiki rada cithak tapi tetep banyu iki gak iso entek. Meskipun musim ketiga. Insyaallah ke depan akan saya jadikan cagar budaya Desa Kedung Sumur. Dirawat, diapiki bahwa iki ana sejarahe. Gak ujuk-ujuk kedung iki muncul kaya ngene, ana sejarahe. Kabupaten Sidoarjo ancen duwe sejarah dawa mulai ket jaman kerajaan kuno Demak, Mataram, VOC nang abad 17 sing nguasai Jawa Timur termasuk Sidoarjo. Sing maring ngono, VOC ngedum wilayah koyok distrik Surabaya, Gresik ambek Pasuruan. Salah siji tinggalan sejarah sing ana nang Desa Kedung Sumur yaiku bangunan dam tinggalan Londo. Desa Kedung Sumur ditontok teko infrastruktur ancen ketok maju. Saliyane embong-embong kampung sing wis cor-coran, omah-omah warga meh kabeh rata bangunan modern. Masya ngono, omah-omah kuno ya sik tetep ana dan keramut sampai saiki. Ceritane Dam Kedung Sumur iki peninggalane zaman Londo. Sing bangun ya penduduk waktu itu zaman Londo, istilahnya kerja paksa tanpa bayaran. Terus iki sebutane kali, dam kali, kanal Moro. Cerita turun-temurun sing gak pedhot teko mbah-mbah biyen ndadekno warga masyarakat Kedung Sumur sik tetep nyakralno panggonan dam tinggalan Londo iki rek. Sing dadi jeneng cikal bakale jeneng Desa Kedung Sumur. Ning dam iki nisor iki ana sumur gede memang. Nah, awakmu kepengin ro, ya ayo seluruh prene bareng-bareng. Cilik aku biyen yo sering atus mrene. Ngono ceritane. Ayo. Miturut Ketua Pemerhati Sejarah Masa Kuno Sidoarjo, Dr. Sudiarjanto, ana studi toponimi jeneng Kedung. Kedung iso ae ancen panggonan sumber banyu nang Jeglongan Ombo. Saliyane iku ancen akeh jeneng nang daerah Sidoarjo sing jeneng ngarepe nggawe kata kedung. Rata-rata wilayahe gak adoh teko sumber banyu. Bangunan dam tinggalan Londo iki sik ketok prokoh sampai saiki. Bangunan dam iki pas tahun 1971 tau direnovasi. Tapi tetep gak ngilangno bentuk arsitektur sing lawas. Bangunan dam iki ket jaman biyen sampai saiki tetep
digunakno gawe ngatur saluran irigasi banyu nang sawah-sawah warga. Saliyane bangunan dam tinggalan Londo nang Desa Kedung Sumur ana omah bangunan jaman Londo sing sik dipanggoni sampe saiki. Bukti omah kuno peninggalane Londo wis ratusan tahun. Iki sik ori hanya sebagian sing wis didandani, tapi ning jerone koyo kebiok lawang iku sik utuh. Ayo dulur digolok ya apa kondisine jerone. Nah, kok iki dulur. Iki sik asli zaman kuno iki, kebioke koyo ngene iki. Nah. Koyo ngene iki dulur. Omah kuno, omah biyen iku gede tapi kamare gak ono. Nek omah saiki kamare akeh tapi cilik. Nah, nek wong biyen koyo ngono iku. Yo iku Yukas ambek anake ning Solimah. Sing manggon nang omah iki rek. Ciri bangunan zaman Londo ancen ketok beda, mulai teko bangunan teras, lawang arep, jendela, sampai mlebu menjero duwe nilai arsitektur khas. Ono sumber teko Azhar Saputra, akademisi dosen Departemen Teknik Sipil dan Lingkungan Fakultas Teknik Universitas Gadjah Mada, nerangno. Opo rata-rata bangunan zaman Londo iku adem dan gak ongkep. Miturut Azhar, ono beberapa faktor yaiku teko tembok, plafon, ambek bene. Biasae bangunan Londo nggawe boto tembok kandel. Secara teori, tembok kandel isok gawe ngredam panas teko njaba. Tembok bangunane mesti dukur. Yoiku sing dadekno ruangan udara nang disor plafon isok ngredam panas teko dukur gentreng. Mari ngono, ngatur sirkulasi hawa nang dukur utawa nang disor tetep adem. Dulur iki mang ceritane barang tinggalane Londo. Omah lawas tinggalane Londo, contohnya kaya damang. Godhong klopo jenenge blarak, godhong tales jenenge lumbu. Nggawe kopi sing enak. Ayo, blakrak melu aku. Masio zaman wis berkembang pesat, warga masyarakat Desa Kedung Sumur sik tetep nguri-nguri tradisi adat tinggalan leluhur. Iku kebukti nang Desa Kedung Sumur ana 3 nggon sing disakralno dan sik keramut sampe saiki rek. Iki rek Kedung Sumur sakliyane ana kedung, ana dam, ana omah kuno, iki ana makome Mbah Sarifah Kotija. Utawa sebutane wong Kedung Sumur karane Boyo Tija. Sing babat Desa Kedung Sumur sing nyiarno agama Islam no Kedung Sumur ben. Ayo didelok. Pesarean Boyo Tija iki manggon nang tengah-tengah omah warga. Ditontok teko bangunane ancen ketok keramut rijik. Konsep paugeran mikul dhuwur mendem jero ancen cerminan etika tata krama sosial nang kebudayaan Jawa. Yaiku njunjung dhukur kehormatan keluarga, martabat, aji, rasa ngajeni, rasa bekti, anak nang wong tuwa, putu nang embah, murid nang guru,
anak turun nang leluhure. Konon ceritane Buyut Tijah iki salah sijine santrine Mbah Sunan Ampel. Ya, Sunan Ampel sing ana Surabaya iku. Terus tahun kalau semono waktu iku Buyut Tijah dikawin karo santrine Sunan Kalijaga sing jenenge sing tak terangno ana karepan Joko Santoso. Saiki sing sebutane Bangsa. Lah makame Buyut Tijah kono kene nek Boyotoso ono sebelah. Ceritane suami istri. Iki sing bapak sing siar agama Islam ono desa Kedung Sumur iku. Gado teko makam Buyut Tijah, nang kuno ono makam sing dikeramatno ambek warga masyarakat desa Kedung Sumur. Yaiku pesariane Raden Joko Santoso utawa Buyut Oso. Dulur iki makome Boyotoso garwane Buyut Tijah mang. Iki padha ceritane iki Boyotoso kono ceritane keturunan ke-73 teko Raden Brawijaya kelima. Iki Boyotoso sing kawin karo Buyut Tijah sik santrine Sunan Ampel mang. Ono nang catatan Jawa kuno njlentrehno prinsip urip utawa falsafah wong Jawa warisan teko leluhur ancen terkenal adiluhung. Duwe makna laku ngelmu spiritual sing kudu terus diugemi saksuwene urip nang alam donya. Kaidah etik nang etika Jawa iku prinsip urip rukun, hormat ngajeni, ambek sepi ing pamrih, rame ing gawe. Tradisi sowan nang makam leluhur salah siji contoh adate wong Jawa sing gak oleh diilangno. Saliyane makam sesepuh desa, nang desa Kedung Sumur ana maneh panggonan makam sing dikeramatno ambek warga sampai saiki rek. Lur, iki makome Mbah Soleh Masur sing tak critakno ngarep iki mono utusane Sunan Kalijaga utawa santri Sunan Kalijaga diutus ngusir pageblok sing ana desa Kedung Sumur saat iku. Terus makom iki konon ceritane yang menemukan makom iki Mbah Ut. Nah, Mbah Ut iku seorang wali. Saiki makome ana Pagerwaja Sidoarjo. Dadi begitu ning kene iki ana makome Sayyid. Ceritane Mbah Ut iku ambek warga Kedung Sumur diramut. Nah, telek desa telusur desa ana cerita semacam iku. Akhirnya ditemono Mbah Soleh Masur iku. Miturut Ketua Pemerhati Sidoarjo masa kuno, Dr. Sudiharjanto, Singopadu iku jeneng jabatan. Jangkepe Arya Singopadu. Keloro, Singopadu iku jeneng tanduran. Sing basa Latine yaiku Totea tomentosa. Wit ambek godhonge tanduran iku mau isok gawe tamba watuk, yaiku diulek sampai lembut. Oyot ambek godhonge digunakno gawe agen diuretik marine nglairno. Saliyane iku jeneng Singopadu nang peta kolonial taun 1892 wis ana. Saliyane ana tinggal sejarah nang desa Kedung Sumur ana panggonan kuliner sing khas dan biasa gawe jujukan arek-arek. Yo iki rek, rujak kikil Bek Nuril. Warung rujak kikil Bek Nuril iki panggone persis nang pinggir embong. Buka dasar mulai jam 9 isuk sampai jam 3 sore rek. Masih jam 1 awan,
gelek wis tutup alias entek. Saklebatan rujak kikil Bek Nuril iki padha ambek rujak umume rek. Tapi asine beda. Sing bedano iku bumbu petise. Asli sowedep rek. Ambek maneh sing garakno beda nemen iku bakule rek. Ya Bebek Nuril iki murah senyum dan gak mbetutut. Blater nang sop wae, gercep ambek sing paling khas yaiku cuwawak gawan bayi rek. Masio asine iki sayang ambek kabeh pelanggane. Gak tau mbeda-mbedakno. Bebek Nuril iki generasi ketelu rek. Dadi ancen lumayan legend. Nang warunge Bek Nuril ana jus buah rek. Mari mangan rujak kikil ngombene jus buah. Asli seger rek. Nek awakmu penasaran, rene langsung ae nang warunge rujak kikil Bebek Nuril Kedung Sumur. Wis tala. Saliyane kuliner rujak kikil Bek Nuril ana maneh jajan tradisional rek. Nek masalah luwe, ojo kuwatir. Dung Sumur iku nggene panganan. Sebutane kampung jajanan. Ning mburi kok ana emak-emak, ibu-ibu PKK. Ibu-ibu ku ning kene nglompok. Gibah. Gak gibah, tapi gawe jajan. Ayo digelok merono. Iki rupane ana sing wis mateng. Ambu saliyane iki ya. Jajan perut ayam iki gawene teko tepung terigu, gula putih, endhog pitik, banyu klapa, uyah, soda jajan, ambek lenga kletik rek. Lah cara gorenge kaya ngene iki lho rek. Nyoba ora? Ngomongno jajanan, ancen Desa Kedung Sumur iku tau duwe sebutan jeneng liya yaiku kampung jajanan rek. Dadi sembo warang jajan jangkep nang kene. Maceme jajan sing mangiku ning Dung Sumur ana maneh sing luwih khas. Ning desa-desa liyane kuliner liyane gak ana, yaiku jenenge jajan kompyang. Nah, iki ciri khasé Dung Sumur kampung jajanan. Dadi nek masalah jajan ojo kuwatir Dung Sumur, macem-macem. Jaman kala semono sampai saiki ana ae jajane. Ayo, nek kepengin lho tak dudokno. Masyo jaman wis milenial, khusus jajan kompyang Mbah Timin ambek Mbah Yimin iki sik mertahano nggawe cara tradisional kabeh rek. Jajan kompyang iki luwih jenemen rek. Mulaine ket jaman Jepang. Saiki wis generasi ketelu rek. Bahan baku kompyang Mbah Timin iki teko tepung serigu, uyah, ki utawa obat godir, babonan bahan pemekar, ambek wijen. Jajan kompyang saiki wis ana variasine rek. Ana isi daging ayam, coklat, abon, ambek isi stroberi. Iki lho rek carane ngopen kue kompyang soro jane. Iki mau prosese wis sak jam lebih. Apa maneng wis kemeringet gak karu-karuan. Iki lho hasile, monggo rek. Muga-muga ae embuh kapan dinoe, taune ana tim khusus ambek pihak terkait. Perlune gawe nelisik ngelacak tinggalan kesejarahan Desa Kedung Sumur sing sak temene. Dulur, wis sakmene ae blakraanku dina iki. Telek ore-ore Desa Kedung Sumur. Nek ana salah ucapku aku njaluk sepuro. Dulur, Sudimara Kedung Sumur. Wis sulaya, aku tak mundur. Wassalam.